Assalamualaikum, selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua bolo. Semoga hari ini sukses selalu, bahagia dan lancar golek rezeki ini bolo. Nah iki wayahe mangkat ning warung bakso bolo nyambut gawe aneka kuliner 9901 bakso ora tetelan. Bakule yo sarapan dhisik to, ben semangat. Kerjane ora nglentuk, wetenge ora kembruwo. Menune saanane bolo iki menune. Pindang deles, balado pindang deles. Tempe goreng. Urang digoreng ya, terong balado, kerupuk. Nah iki masakane Nyonya Menir bolo ibu negara. Sadurunge mangkat ning warung bakso, sarapan sik ya ngono, terus dimasake. Oke bolo ya, tak santap sik bolo, jajal kaya apa bolo. Mantep biasanya masake Nyonya Menir iki bolo. Terong baladone tak cicipane bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Santap bolo, santap. Mantap. Pas. Asli pas. Oke, enake sih bolo ya.